Suster nyapu jogan. Aku lan bojoku omah-omah ngancik setahun lawase. Wektu kuwi dheweke wis bobot tuwa. Wiwit bobot nganti meh nglairake, aku tansah mriksakake menyang bidan puskesmas. Karepku ben nglairake ing puskesmas wae. Puskesmase ngenggoni gedung lawas, yasan watara taun swidakan. Satemene wangunan puskesmas kuwi wis dijembarake, nanging embuh merga apa nganti dinane kuwi proyek ngambakake puskesmas mau macet. Saperangan bangunane isih mangkrak, kamar perawatane durung dadi. Bojoku babaran sarana operasi. Sakwise nglairake, dokter sing uga kepala puskesmas ngidini bojoku tetep diupakara ing kamar kono nganti dipalilai mulih. Kamar perawatane bojoku klebu bawera, saengga aku lan ibu maratuwa bisa nginep ing kono. Nanging emane jedhinge ana njaba, mapane ing larikane kamar-kamar perawatan kang mangkrak kuwi. Kira-kira jam 3 para esuk, aku nglilir merga krungu wong buka lawang. Kanthi mripat isih kriyip-kriyip, aku tangi. Jebul ibu maratuwa lagi wae mlebu, banjur nutup lawang kanthi alon-alon. "Ibu, saking tindak pundi?" takonku. "Saka kamar mandi, Nak." "Kok mboten nggigah, dalem rak saged ndherekaken." "Ora apa-apa, Nak. Padhang kok, ana lampune. Malah wis ana suster kang nyapu jogan." Krungu aku grenang-greneng karo ibu maratuwa, bojoku nglilir. "Nanging apike ana sing ndherekake, Ibu, menyang jeding. Aja ijen." Dheweke nimbrung. Esuke aku ketemu Mas Harjo ing dalan mlebu puskesmas. Mas Harjo mono garwane Bu Bidan kang nulungi bojoku babaran. "Sugeng enjing Mas Harjo." Aku disiki nyapa. "Sugeng enjing, Dik. Kang Rayi apa wis nglairake?" "Wis, Mas, wingi sore." "Slamet yo, Dik. Wis dadi bapak lho saiki. Panjenengan apa nyare kene?" "Iya, Mas. Aku lan ibu maratuwa ngancani bojoku ana kene." "Ya bener yang dikancani, apa maneh wayah bengi. Apike pancen kudu ana sing nunggu pasien." "Ana apa to, Mas?" "Mau bengi kira-kira jam 3 ibu tindak kamar mandi piyambakan. Ya ora napa-apa ki. Malah dawuhe ibu jam semono kuwi wis ana suster nyapu jogan." "Suster nyapu jogan?" pitakone Mas Harjo kanthi swara rada njengek. Cangkemku wis mengo arep mangsuli, nanging kaselak Mas Harjo pamitan. "Sik yo, Dik, aku ana perlu karo Mbak Yumu sedhela." Celatune rada kesusu. "Oh, monggo, Mas." Saka sikepe Mas Harjo sing saklebatan mau, atiku ngrahita ana bab-bab kang ora sakbaene ing puskesmas iki. Mula rancanganku arep tilik omah esuk iki tak sumenekake dhisik. Tak seranti sautara wektu sinambi ngenteni metune Mas Harjo saka ruang bidan. Watara 10 menit candhake, Mas Harjo metu saka lawang puskesmas. Tak papak ing lawang pager lan tak takoni bab rasa penasaranku. "Mas, mbok tulung aku diceritani ngenani suster sing nyapu jogan." Sik yo, Dik. Saiki aku arep mulang. Liya dina awake dhewe ketemu maneh. Aku nyuwun duka."
Senajan rada gelo, aku mung bisa mangsuli karo mesem. Oh, iya Mas, matur nuwun. Esuk kuwi dina ketelu bojoku dirawat ing puskesmas. Sakwise mulih saperlu njupuk daharane ibu maratuwa kang dimasakake rewangku, aku banjur mlaku-mlaku ing sakjabane puskesmas. Ing samburine puskesmas jebul ana pekarangan kang cukup amba. Pekarangan iku ketara ora kopen. Suket alang-alang lan eri bebondotan katon grumbul sakdedeke wong dewasa dhuwure. Aku nuli mlaku lon-lonan ing sakdawane teras ruang perawatan sing manggrag mujur ngalor. Banjur mudhun ing galengan wates sisih kulon. Aku mlaku ngalor nganti watesing pekarangan. Jebul ing saelore pekarangan ora kopen mau ana area makam kang amba. Suasanane singup. Gitokku pating prinding. Aku age-age balik ngidul tekan bangunan puskesmas maneh. Aku banjur mlebu jeding sak perlu wisuh tangan, sikil, lan raup. Aku nuhoni dawuhe ibu maratuwa sing tau ngendika. Yen mulih lelungan saka ngendi wae, sadurunge mlebu omah, perlokno resik awak, sikil lan tangan. Apa maneh ana bayi. Mau bengi aku nderekake ibu maratuwa menyang kamar mandi iki utara jam 12 luwih. Suasana sak kiwa tengene sepi nyenyet. Lampu teras surem semu abang. Ora ketemu keluargane pasien apa dene suster babar pisan. Dudutanku, ibu maratuwa iki priyantun kang kendel. Wengi kapisan ing puskesmas kae panjenengane tindak nyang kamar mandi piyambakan tanpa rasa wedi. Malah ngendikane weruh suster kang lagi nyapu jogan. Ewadene bengi iki ora tinemu gribete menungsa siji-sijia. Ruang suster ana sakidule kamar operasi. Rada adoh saka kamar mandi iki. Saumpama ana suster wanci jam 3 esuk wis nyapu jogan nganti tekan kene, dheweke pancen pegawe sing sregep banget. Awane dokter lan bidan mriksa bojoku lan bayine. Sorene aku sak keluarga wis dikeparengake bali. Alhamdulillah. Sawise setahun omah-omah, Gusti Allah paring kanugrahan marang aku sakloron, anak lanang kang sehat. Sawise ketemu lan omong-omongan ing ngarep puskesmas kae, aku ora tau ketemu Mas Harjo maneh. Tak goleki tansah ketelisiban. Tak cegat bar mulang jarine wis tindak. Mas Harjo pancen karem bebedak menyang alas. Kecamatan kene iki pancen ora patiya adoh saka ngalas. Nalika anakku umur 8 dina, ibu maratuwa dawuh supaya nganakake slametan. Sorene aku ater-ater menyang daleme Bu Bidan. Dilalah ketemu Mas Harjo. Sakjege tepung, aku lan Mas Harjo raket anggone kekancan. Dasare Mas Harjo pancen grapyak semanak. Mula uger ketemu lan omong sak omong mesti gayeng banget. Bejo kemayangan aku bisa ketemu panjenengan. Celatuku. Kene Dik, kebeneran aku lagi dhewean. Kancanono ngombe kopi. Mbak Yu lagi tindak. Nulungi wong babaran. Malah kebeneran, sebab tekaku iki nagih janji. Nagih apa? Kapan aku duwe utang nyang Dek Tri? Utang semoyo arep cerita bab suster nyapu jogan Dek kapan kae lho Mas. Oh, bab kuwi to. Monggo kopine diunjuk dhisik. Matur nyuwun Mas.
Mas, aku wingi nyoba mlaku-mlaku ngubengi puskesmas. Jebul ing sakmburine pekarangan puskesmas kuwi ana lahan makam sing amba. Dadi Dik Tri wis weruh to. Makam kuwi ana sambung rapete karo suster nyapu jogan mau, Dik. Dene critane mangkene. Ing purwaning taun 1900 aku wis lulus sekolah guru. Ora let suwe aku diangkat dadi guru ing kecamatan kene. Dadi guru desa. Ning tumrapku malah mapan kebeneran. Aku seneng. Bapak lan ibu ya bungah. Sebab kawit mula wong tuaku pancen duwe gegadangan supaya aku ora nyambut gawe ing liya panggonan. Jalaran aku mono anak untang-anting. Aku dhewe yo kepengin jaga rerewang lan mulyakake wong tuaku. Bapakku ngasta dadi mantri polisi ing kecamatan kene. Panjenengane wong nomor 2 ing kecamatan sakwise asisten wedana. Nalika semono kahanan durung temata. Isih akeh begal, kecu, rampok, ngabotoan, maling lan bacokan. Kanggo nentremake swasana, ayahane bapak akeh ing sakjabane kantor. Asring uga panjenengane nderek patroli bebarengan karo anggota kapulesen sektor. Bapak kagungan motor gede, merek BSA. Sakwise mulang, aku kerep nderekake bapak turne inspeksi menyang desa ngadesa. Nanging ora kabeh desa bisa ditinjo kanthi nitih montor. Kala-kala kudu nganggo sepeda pancal utawa mlaku. Jalaran panggonan sing arep diparani mau rumpil banget. Bapak asring ngendika ngenani ayahan kang dadi jejibahane kuwi. Sing paling ora nyenengake yen ngurusi perkara carok. Carok kuwi pasulayan nggunakake celurit. Caroke bisa mung wong loro, bisa uga rame-rame. Pancakara kasebut asring kedadeyan ing desa tinamtu Kukuban kecamatan kene. Sebab musababe rena-rena. Bisa krana dendam, cemburu, rebutan warisan, rebutan banyu oncoran sawah, kencenthok marang merga diina utawa sebab-sebab liyane sing terkadang mung sepele. Ora arang carok nuwuhake pepati tumrap sing kalah. Eloke sing mateni ora mlayu, kepara malah mara menyang kantor polisi diterake sanak keluargane lan kanthi bombong njaluk diukum. Kuburan salore puskesmas kuwi kanggo ngubur wong-wong kang mati muspra, kaya dene korban carok, Bromo Rocah sarta botoh main sing didor polisi. Suasanane singup, apa maneh yen wayah rendeng, suket alang-alang lan liya-liyane urip subur. Wit semboja kaya-kaya mayungi saindenging kuburan kuwi. Srengenge ora bisa nembus godhonge. Sawijining dina, kira-kira wancine lebar ngasar. Ana rombongan wong mikul tandu. Ing dhuwure tandu ana priya gumletak lan sambat-sambat. Saperangan awake nandhang tatu. Miturut katerangan, pawongan sing ditandu kuwi mentas carok. Mungsuhe tiwas, wondene dheweke tatu abot. Beneri kuwi ing puskesmas ana juru rawat 2, lanang lan wadon kang durung mulih. Perawat lanang enggal-enggal mancal sepedane nyusul dokter kang wis kondur. Dene perawat wadon aweh pitulungan marang pasien mau tanpa rikuh, age-age ngresiki tatu-tatu kang isih mili getih. Lecedhe lho keprungu swara sesumbar ing pelataran puskesmas. Suarane bantas kebak kanepson. Tangan tengen nyeketem gagang celurit. Dheweke isih enom, dedege gedhe dhuwur, kepara gagah nglanangi.
Nganggo klambi lan celana komprang werna ireng, mripat pendirangan, praupan abang ireng. "Endi, Din? Ayo metu. Aja singidan kaya wong wadon. Bapakku wis mbok pateni. Utang nyawa kudu nyaur nyawa. Ayo, adepono aku. Aja mung wani karo wong tuwa." Dilala ing plataran puskesmas kono ngepasi ana sawenehe wong lanang tuwa. Badane cilik nanging kiyek. Nganggo destar abang bata nutupi sebagian rambute sing wis putih. Dheweke duwe kuwanen nyedhaki nom-noman sing lagi nesu banget kuwi. "Cong Hayi, rungokno simbah. Kowe pantes lan wis sakmestine sak bela patine bapakmu. Nanging sarehno pikirmu, mungsuhmu wis sekarat. Saka kersaning Allah, ora suwe maneh sing mbok sumbari kuwi bakal mati. Dheweke mesti nampa piwales saka tumindake. Sarehne yo atimu, percaya marang simbah." Ucape kebak wibawa. Swasana mamring. Suarane piyayi sepuh mau pindha angin sumilir anggawa hawa adem. Nom-noman kang aran Hayi mau lilih. Celurit disarungake. Wong-wong sing ana puskesmas padha lega atine. Nanging tanpa dinyono-nyono, ana nom-noman loro metu saka jero puskesmas. Wong loro kuwi isih mambu sedulur karo Idin. Lelorone ora narimakake Idin tatu abot. Mula kudu ana piwalese senajan marang anake. Wong lanang tuwa kang kasil nglermake atine Hayi banjur ngelingake nom-noman loro kuwi supaya perkara carok mau disigeg tekan kono wae. Nanging sing dilekake ora nggubris, tetep nantang Hayi. Hayi bali muntap. Nom-noman loro mau diajangi jembar. Sarehne mungsuh ora nggawa gaman, Hayi nyelehake celurite ing lemah. Kanthi jurus silat kang mumpuni, dheweke ngajar mungsuhe. Ora nganti sabanyon wong loro kuwi wis tele-tele. Ora bisa nglawat. Nanging swasana ora banjur lerem. Atine Hayi isih kobong. Dheweke nyaut celurit nuli mlaku gegancangan mlebu puskesmas tanpa bisa dipenggak dening wong lanang tua mau. Ing jaba wong-wong padha alok. "Pak dokter rawuh, Pak dokter rawuh, Pak Mantri Polisi rawuh, Pak Mantri Polisi rawuh." Diiringi sesepuh desa punggawa telu nututi Hayi mlebu puskesmas, nanging kalah cepet. Hayi kang atine wis kebak kanepson bablas tumuju panggonane Idin gletak tanpa daya. Wong-wong padha ngewel. Suster sing lagi ngupakara Idin nyoba ngendhekake kanepsone Hayi, nanging ora digape. Dheweke malah dijongkrongake nganti tiba. Hayi sing waringuten banjur nyabetake celurite marambah-rambah marang Idin. Tras tres tras tres. Idin tiwas adus getih, anggane rojah rajeh. Suster agahan ngadeg saka anggone kapidana. Karepe arep ngalang-alangi pangamuke Hayi sing kaya wong setanen kuwi. Nanging tanpa sengaja, pucuke celurit nyabet dadane suster mau, engga dadi lan tiwase. Hayi sakala lemes, celurite ceblok ing jogan. Mungkasi critane Mas Harjo celatu. Mengkono Dik, mula bukane dene terkadang ana keluargane pasien sing nyumurupi wewujudane suster sing nyapu jogan wayah jam 3 esuk. Mbok menawa kuwi kumarane suster sing
sing tinggal donya kena clurite Hayi dik semono. Aku njal ambegan landung karo tenger-tenger. Cutha.